Koncine wong iso makrifat nang Allah, koncine wong ibadah iso sanang Allah nggih ilmu. Lah ya nopo lek wong ndak duwe kunci kate buka gudang niku ya nopo? Ngangsir berarti maling niku. Mboten wonten waline Allah niku bodho mboten wonten. Ya ana sing ndak iso maca, ndak iso nulis, tapi dikai ilham nang Allah. Lewat atine. Walayaku nulan ora ono pal ilmu ilmu il iku illa bita'alumi angin kelawan belajar. Ilmu iku karo belajar. Nek ndak belajar mboten saged. Tirose Mbah Manap Lirboyo. Ngajio. Ya, senajan anake wong arit lek cakang ngaji, dadi wong alim. Senajan badi turunane wong gedhe dak gelem ngaji, ya bodho. Wong Mbah Manap Lirboyo niku nopo? Ibuke niku dodolan nang pasar. Pedagang kaya sias tiyang mayangan ngeten, sadian teng peken. Dino, saking mboten gadahe nate pingin sewek, regane larang. Niku setahun nyelengi kate tuku sewek niku. Wis iso tuku sewek, waktu kate budal nang pasar ana wong nangis. Anake nangis pisan. Nangis banget anake. Wong tuane diinceng nangis pisan. Mboten gadah kemul. Saking ndak duwene, anake ndak iso dikemuli, kademen. Dijukuk seweke sing apik. Iki lho yu aku duwe sewek, kemulono anake. Sampeyan yo ngono. Iki gak kademen. Donga spontan sing wong dikeki niki. Aduh matur suwun ya yu. Sampeyan wis ngekeki aku koyo ngene. Sampeyan tak dongakno. Sampeyan saiki nyenengno aku mergo anakku dikeki kemul. Muga-muga sampeyan donya akhirat bakal disenengno anake sampeyan. Temenan putrane namine Mbah Manap sing tenan kaya Abdul Karim niku pendiri pondok Lirboyo. Pokoke wonten dihikam niku. Lek ana wong ndonga mboten sampean jaluki keprucut niku mandine luar biasa. Mangke ojo dolem-dolem nang. Kula niki sing teng guru kula. Mulai mule kon nang makmu dhisik. Salamana lungguna, lungguna cucuben. Napa? Telapak kakine. Iku engko kira-kira makmu ndonga kira-kira ndak kon jaluki mara keprucut lesane. Iku mandi aminono ya. Dipesen kula ngoten. Temenan kula turu. Estu, Pak. Donga sak kata-katae, Pak. Rumakno sembarang. Pokok donga niku lek ora ana keprucut, masyaallah. Mboten ditolak teng Allah.